Sempurna. Luar biasa, suaranya tinggi. Naik satu lagi, naik. Edan, cok berjari. Ampuh tenan kek kowe jebule bakat. Anja di padakno isa. Jangkrik. Damar apa lilin, buyar apa Wes, cito ae. Iki Pak ngajar Pak iki Pak. Jangan kok santen denimu. Sing apik kok iki. Kudu iso. Sing kok apik ngono. Ayo, Dok. Ayo kudu iso. Aku ngenteni. Ya. Bener. Kuwi bener. Biyen kok bukane gedeng gelem, Dok. Cil. Dalem. Iki yo gopeng sak rombongan kan penyanyi kabeh, Dok, termasuk musike. Jajal kok nyanyi bareng kok guru kowe mesti apik kok. Oke, siap. Jajal kok nyanyi bareng kapan ono? Aku ngenteni bareng kabeh, Jajal. Kaya ngopo? Seperti aku. Jajal. Ayo. 3 2 1. Yo. Aku ngenteni kabeh. Aku ngantinimu. Awas! Hop! Wah, anggar berono. Anggar gaya kuih mending nuket karo ngadek. Ayo. Ngono. Esok awas. Nuket. Loh, iya tau. Percaya. Loh. Aduh. Terima kasih ya. Telah klik video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video kami. Karena dengan subscribe, Anda telah membangun channel kami untuk selalu upload video baru. Dan jangan lupa, salam metal Jawa. Salam metal Jawa. Allahumma, amin. Kiawe diurajen sak rombongan cakra budaya. Ning aku yang gawa diadiku lanang. Ono cak percil si es, sing soko. Banyuwangi sing biyen terus banjur hijrah ana Blitar. Oh ngono. Diaturi tindak rene ya yong. Coba digaweke ora perlu dadak angel-angel mligi gamlanyel. Aku gawekno ya kuwi jineman. Oh jineman. Kok oh, jineman iki. Kene Cak Bagus ana Cak Percil ana Cak CS pokoknya. Serambat tatos. Narung lakuning piring. Wah. Ayem iki. Sedih di aku istirahat.
mangan kudu diresiki. Luar apa? Wong kaya ngene ra ngentekne. Belungan wesi. Belungan wesi. Atau karo kowe? Manut, Pak. Mok wae apa sore mau kok manut? Sekretaris Simbul Perkasa. Eh, wiwit kapan Pak Son duwe sekretaris modele kaya cumplung pecah iki? Ngertos piyambak jenengan kula medal mercane brondong sakmono kae. Mertandane apa? Mertandane apa? Wong sing paling spesial. Wong ngono. Nggih. Diarani spesial maksudnya lawuh mentok mentok rica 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 mentok pedese kaya mercon masaku mangan pisan langsung masur. Lah wong ya iki silaturahmi kok nggih awake dhewe disugata apa sing disugatake karo awake dhewe ya ditampa kanthi becik luar biasa. Simbol Perkasa kula mlebet daharan komplit wonten wingking apa ae apa melali apa Almulium diasmu ya rumah saku ini didol goblok kok rumah saku. Gini ku mau rica-rica mentok. Rawon. Nasi rawin. Rawon. Rawin. Rawon. Rawon. Sing bakulan rawin jenenge. Rawon. Rawon. Komplit daharan tembikeng luar biasa. Jenengan badhe dahar empal besi. Aduh. Wonten tembikeng. Mbok bilih pengen perotol untune. Wonten tembikeng. Balungan. Ini konco lho. Kowe konco lho. Nggih. Lah kowe karo aku iki wis dadi manjing seduluran pirang-pirangane taun lho. Heh. Lah kok terus aku kok kon mangan empal wesi iki? Kleru, Cil. Biasa panganane sego kon mangan wesi yo kleru. Kene panganane yo sing empuk-empuk to. Empuk-empuk. Wah, wonten semen. Eh, empuk semen. Semen iki lek sik urung diwe banyu yo empuk, lek wis diwe banyu sisi yo dadi atos. Wong kene iki wong gerang mok kon mangan sing atos kleru. Lah niku jan darno apa? Mamo napa? Aku yo pangan aku kudune daging, daging sisi urip ngono kuwi. Wo, maksudnya iwak sing sing urip kae ora bosok ngono lho digoreng. Repot musuh dalang kanibal iki angel jak omongan Mas aku kok. Niki wonten Simbol Perkasa ning daerah Mbambe. Sama nek diomong guyu tak tau apuk malah. Lah kowe iki sing dudai aku lho kok terus ngaku roh Mbambe kowe apal Mbambe kowe? Mbambe niku wilayah mriki. Niki dusune. Ngendi? Jali dusune ngendi? Pak Mujiono kepala desa. Eh, kuwi Pak Lurah. Lah iya kepala Pak Kades. Lah iya Pak kepala. Ana pancen kowe sapal karo Mbambe dusune ngendi iki? Kene iki ngene. Kula niku lho ditanggap Simbol Perkasa wis enek ping ping pira? Pisan iki. Rumah sangku. Desa ping pisan elekmu sambat aku lho ping 10. Lah ora ngejak aku. Lho, sing 10 iki rencana iki sik ping pisan kok sing 9 mburi ngono lho. Oh nggih. Wong iki ditanggapi kudu sing apal ning kene iki desa BB. Desane Mbambe dusune ngendi lek pancen kowe apal kowe aja rumangsu rumangsu apal lho kowe iki. Dusun Capar. Eh, hey, mau Capar apa rumangsaku? Ngambar. Ngambar. Nah. Dusun Ngambar desane Mbambe wonten ngemriki. Kecamatane Driyo, Driyo apa Driyo? Driyo Rejo teng dalemipun Pak Bapak Suharso kalian Ibu Suadah. Ibu Saadah jarene. Lah iya. Niku Saadah kalian Bapak Suharso. Suharso. Lah Pak Suharso bojone ora Saadah. Kuwi dhuwit ora iso diadahi. Ngono lho. Ngono lho. Dadi niki pas. Berarti tandha nek Pak Suharso ki wong sing bekti karo kulawarga. Lah dadi iso nata keluarga. Bener. Dadi nyambut gawe ora digawe dhewe ya dinggih keluarga barang. Digawe keluarga khususe Bu Saadah. Oh ngono. Niku lha mboten gadah adah, duwite mecer-mecer kon ndi-ndi. Rumah saku iki wis sepung karo Pak Suharso. Sampun. Piantune piye? Cilik. Eh, tak
Kotak lu masuk. Sing cilik iki kowe karo aku ku lho, piantune gedhi dhuwur. Lah mbiyen cilikane cilik saiki gedhi dhuwur saiki. Wo, kenalmu nalika sik cilik mbiyen. Nggih. Iki kokno dalam rangka apa? Ulang tahun. Dalam rangka tasakuran. Syukuran nyenengne warga mriki. Heeh. Iki jenenge rasa syukur kebak rasa syukur banget. Dono rasa. Dono rasa dono weweh. Nah, terangno ning ngarsane warga masyarakat. Dono rasa dono weweh niku awakmu dak takon dak apa? Lho, piye tak kowe iki? Aku timbane kleru. Rumah aku. Biasa tak pasrahi kewajiban atau blendes gitu. Dalam rangka tasakuran utawi ulang tahun. Apa toh sing diarani tasakuran? Tasakuran itu rasa syukur, kebak rasa syukur datang Gusti Allah Subhanahu Wa Taala. Apa sing diarani rasa syukur? Rasa kebak. Nah, apa sing diarani kebak? Kebak niku ada sing boten mecer-mecer. Rumah saku iki. Angel omong-omong. Lah in syakartu. Nah, iki lho sing tak maksud dalile iki lho, ngono lho. Kok gila-gila tak maksud dalile iki lho. Lah in syakartu la ajidanakum wala in kafartum in adza bilasadid. Wong sing gelem mensyukuri nikmati Gusti Allah bakal ditambahi rezekine. Sing gelem kupur kuwi azab sing bakal diterima. Nah, ngene-ngene iki percil kan ra mudeng to ngene-ngene. Nggih. Bangsa dalil agama ngene percil ora mudeng. Lah nopo niki? Mudeng nopo? Kowe ngene nek ngrungokne ngene kan kowe modele koyo panas cil kowe iki. Wong niku ngeten lho. Apa? Mak Cangik niku lho mboten nambah-nambahi. Ora nambah-nambahi apa? Wong iki urip ning donya iki yang bermanfaat. Kados Bapak Suharso niku bermanfaate luar biasa. Bagi orang banyak. Bagi orang banyak nyenengne wong akeh. Uripe ora digawe dhewe, iki sing diarani wong bermanfaat, khairunas anfahum linas. Kowe iki ngomong apa? Kowe percaya apa ora aku ngomong kok malah guyon. Ngomong ngono artine, artine. Artine apa? Ada tau artine ada tau. Artine iki lho. Iki lho sing artine aku ra teko roh. Lho kowe iki piye to kok ya? Dijal ngene kancane. Khairunas anfahum linas. Artine wong sing paling apik. Api esak dunia ini wong sing bermanfaat. Kados Bapak Suharso, kalian Ibu Sa'adah. Ibu Sa'adah. Rezeki ora dipangan dhewe. Kata rezeki barokah ning mboten manfaat percuma. Percuma. Nah. Kados ngaten iki wau Pak Suharso. Pun matur teng kula. Piye? Mas Percil kan iki ben setahun dua loh, kali. Kene iki gudange seni sapa sing urung tau ditanggap karo panjenengane? Pendak taun, pendak. Medhi nanggap Mayang, nanggap campur sari, nanggap jaranan. Orkes mau menu. Iki wis ngomong karo aku. Piye. Iki kalau sampai masyarakat seneng ditanggap nih percil. Percil nih gini telung dino pisan. Si ngomong sapa? Aku dhewe. Kowe aja mengharap lho kowe ke rumah yes, kamu. Lah umpama sida telung dino pisan terus megawe ne piye? Lho, iki khusus menghibur net. Loh. Aku dibayar ra dibayar duit ra apa-apa sepenting gowo wesi sak trek. Mulai didol goblokmu rumah saku iki wis sintok lah monggo lho iki lek kuntet sing dahar kerontongan kapal wonten tetelan kapal tetelan kapal enek camilan aluminium oke lah awakmu ra ngerti garangan pabrik enek iki wonten lah awakmu ki ra ngerti aku ki paham Pak Suharso iki priantune pripun niku paham dono weweh dono rasa tegese ngekeki wong ki wis ora mikir langsung lung ikhlas aku teko langsung lung lunga ning toilet mau aku tuh tak batek Pak mbak aku ndi terus dikeki pancen lunga apa bae lunga apa mana dihadiri karo Bapak Kades Mujiono lah apik iki lho jeneng sing paling apik ngene iki Pak Mujiono. Mujiono. Maksudnya? Mu. Musyawarah diutamakan sebelum bertindak. Pak ya. Mujiono. Tet, mbok ge sesuk ada ta Pak Mujiono nanggap dhewe? Lah sapa ngerti kok. Pak Mujiono somben yo nanggap kok yo. Lah nanggapno. Iya. Nek rencana aku ora ngejak kowe. Wah, udan deres. Udan terus kan enek Mas Pre. Ora enek. Udan deres nenek aku. Kuwi lho, nekmu to. Ji. Jiwane sosial. Sosial. Umpama ana wargane sing ora mangan dikeki, diwenehi. Enek yatim piatu disantuni. Lho Cil tenan. Iya. Enek rondo ayu Cil. Waduh, lah kuwi diapakne lah nek rondo ayu kuwi? Didelik. Didata. Kok didelikne tak suwapluk rumah sangu Pak Mujiono kang ngono kuwi piantune. Lah aku lurae tak delikne. Rumah sangu. Apa wae tetep rendah hati. Iya. No. Nawa-nawa mari ngene nyawer. Iya, lah Pak Mujiono mbuh, lah Pak Suhar wis kena. Dadi wong sing diutus tindak Blitar iki lho Pak Mujiono. Lah nggih. Kula paham, Bos. Niki wau pun teng wingking ngobrol kali kula dangu. Sopo? Pak Kepala Desa. Desa.
kepala desa. Pak kepala desa pun ngobrol dangu, Mas Percil hiburan masyarakatku. Siap Pak Lurah kula ngoten. Mboten ngoten Pak Pak Suharso. Pak Suharso, Mas Percil mangke pripun? Pun aman penting nyawere los kula ngoten. Rumah saku wong awan mau ki campur sarian. Luar biasa bengi ki wayangan. Sik ora mung Rudi Gareng sak rombongan ning gawa Cak Percil sik. Nggih, iki tandha syukur sing luar biasa. Nah. Saka penjane buat warga masyarakat. Muga-muga ke depan CV niki saya berkembang. Amin. Saya maju. Sing maune wis gedhe, saya gedhe. Amin. Niku kan dongane ngoten. Sing maune wis lancar, saya lancar. Ngono lho Bos. Tepuk tangan buat lancar. Nah. Simbol buat perkasa. Simbol perkasa. Kalian sinar perkasa kok. Niki lak mriki kan menghibur. Heeh. Kulo kalian jenengan kan ngen hibur. Ha iya no. Nadanya Kakak coba. Coba kaya ngapa Cil? Dudohno kabisanmu. Sebab kalau ngeten Pak. Saiki sapa to sing ora roh Percil? Alah saestu. Pelawak serba bisu. Serba bisa. Serba bisa. Bisa, bisa. Kami kami sosol do aku lek ngomong. Len, len. Nah, ora nek do. Sosolen, ora nek sosol do. Sosol do iki ngono kan. Nadanya ah coba Kakak. Nah. Ikan menghibur ta Pak Tet. Senengane wong kene iki lagune apa? Iki lho tak contone. Weruh berarti. Nggih paham to Bos. Wilayah mriki niku kula pun keliling. Beh, beh, beh. Nyapa kuwi dodol cilok kok anu kok keliling. Banten. Niki lho mendhet soto lalapan. Tak tahu apa. Ojo dipadyakno isun hambi wong liya edan mergo isun sing sempurna apik swaramu bab sapa ngoken nabui sabar wong iki sabar lho maksud e lah syukur. Nek caramu kaya ngono kowe dadet-dadet mercon, Pak. Spesial jarimu. Spesial membuat der. Nggih kowe iki lho spesial. Nggih. Pokoke kula nembang apa mercon diunekne, Pak. Wis kingko aku. Sebab kula pun matur kalih sing mingking, Mas Kecil. Pokoke sampean muni apa? Mercon tak unekne. Edane. Ini beribu-ribu mercon. Ora ning kono tok lho. Nang kene ya mercone enek. Lho lah kaya ngene iki lho mercon. Niki suatu kehormatan bagi saya. Nadane nih, nadane. Niki suatu nada ngeten niki, Pak. Kalau kita itu nyanyi enggak memperhatikan karakter suara, mboten sae. Ngoten lho. Niki kundet jenengan semerap kundet. Ero. Niki nyanyine luar biasa. Maksudnya luar biasa piye? Nyanyine saged nada tinggi, coba. Nadane A mau, Mas. Jajal tokno suaramu, Tet. Jenengan semerap Farel. Farel Banyuwangi kae. Sing alit niku. Aduh, muridmu, muridmu, murid itu murid. Tahu di sini dua karena murid. Tidak tak kira oleh murid, murid. Coba Pak. Edian suarane api tenan kundet. Belum Pak. Belum. Ini kau mercon Pak. Mercon. Kundet. Worong nyanyi. Leung gumun. Kundet ini luar biasa. Suarane api. Nembang rada tinggi ini ku. Teko. Tidak ngoyo tapi teko. Tidak ngoyo tapi teko. Tur empuk Pak. Nada dhuwur meskipun wong endek nggih teko teko Pak edan-edan ampuh tenan nggih ampuh Pak dados ngeten Pak mbok bilih ngeten-ngeten kalau sok-sok i wong endek nada dhuwur itu ndak sampe Pak sok-sok ngeden-ngeten ning kuntet teko mboten lho lho piye to maksudku amate teko oh ngono apik tenan nggih sae Pak kalau wingi niku nembang teng pundi ngoten sampe 3 oktav niku nutut edan di luar kekuatan manusia kuwi sulit mempreng amasik iki kowe kowe nyanyi wong dikongkon nyanyi iki nyang opo to Det kundet lho Pak nyang opo lha niki diganggu nek nyanyi lha dheke memuji kamu lho kamu kudu berbahagia lho kowe ya kaya ono jeda kan saiki iya iya wah kaya ono jeda Til iya iya jeda iki opo wong nek arepe nyanyi ki ora usah ganggu nggih nyanyi ki enek tuntunane enek artine iya iki mau kebablasan Det sepurane aja sembrono nggih ngomong ngono Pak Dalang nggih nggih Pak nek arep nyanyi yo nyanyi aja koyo ngono. Sepurane Cil jaluk nang ngapura. Dumeh awakmu iki wis ngerti. Nggih Pak. Nggih. Terus koyo ngono kuwi ganggu karo sing nyanyi. Mboten mboten Pak. Tak tuapuk. Nggih mboten mboten mboten. Apa-apa iki kudu ngerti. Nggih. Ya apa ora? Heeh. Nggih Pak. Pak Daleng yo ben ngerti, penonton yo ben ngerti. Kan yo suwi ora petuk, ora yo sepurane sing gedhe koyo.
Nek mau nyanyi kapan kok tilang tilu saniki mau to iya aja dipadakno ketika bermanja iki dangdut goblok kuwi dangdut tengah mangane aja ganggu aduh iki menggok iki piye to akhire kono aku iki dangdut kuwi mosok parel nang Roma Irama. Ayo parel lah, parel. Ayo konsen, konsen. Konsen. Konsen lah, konsen. Kulo jare kusen, kusen. Lawang lho Pak kusen. Aja dipadakno isun nganti wong liya mergo isun sing sempurna. Pripun Pak? Saya toh? Angkat satu nada. Angkat lebih naik. Wah durne teko. Nggih lho Pak. Wah keluwiane kunten ning kene iki. Coba. Kuntek niku sesake Pak. Aja dipadakno ison ampi wong liya mergo ison sing sempurna. Kados ngeten iki pripun? Pembuktian. Angkat satu nada lagi. Lho lho lho. Ampuh, ampuh. Pancen yo di luar kekuatan menungso. Tiga otak Pak. Ngomong ono. Dan duduh no kabisa muden. Aja dipadak no iso ampi wong liya merga iso neseng sempurna. Luar biasa, suaranya tinggi. Naik satu lagi, naik, naik. Edan, cok berjali. Ampuh tenan kek kowe jebule bakat. Aja dipadakno isa. Jangkrik. Hei. Tep. Kowe aja ngisin ngisini aku lho. Bos. Kowe iki tak gawa rene karo percil diumbulne, kowe ya aku melu ngumbulne kowe, kowe tak alembono suaramu terus blendes ki piye? Jatah kan 3 oktav. Lho, lha nyono apa? Lho, lha ora ro carane. Ayo jajal awakmu. Oke. Nah, teori okay. Wong iki kudu mengenal teori. Ayo jajal we. Mulai satu nada yang dari mana? Ya dari situ A minor. Goblok. Warana cel, kowe iki ado-ado kok kene kok. Aja timpadyakno isun. Hambi wong liya mergo isun sing sempurna. Rungono kupingmu goblok. Ya, ya. Tepuk tangan padha didoro. Jajal. Tapi ya mulai pecel iso. Naik satu. Naik satu. Aja timpadyakno isun. Hambi wong liya mergo isun sing sempurna. Tambah loro Mas, loro. Wah, langsung loro. Ampun. Gue kalah tet. Aja dipadakno isun. Hambi wong liya mergo isun sing sempurna. Wis, warga. Mas rodok muduk sitok, muduk sitok. Uduk, uduk. Ojo dipadak no isun ambi. Gak penak deh tak mudon-mudon. Lah iya pora. Nanya pak. Ngono ima itu karo kancane. Lah yang paling cedek kan gak roh pak. Carane ki oktav di mana di sini dan di sini dia ndak tahu. Beda karo aku pak. Gue serba tahu. Oke no pak. Nek ancen lagu ku ya kurang ngerti. Oktav-oktavnya liane jajal. Oke. Apa njajal? Mbah. Loh, lha piye to? Dudono warga masakan Mbambe kaya apa? Iki lagu anyar. Okay. Aku tak nggo lagu sing lawas sembarang. A minor. A minor. Aja lah mung A minor, B minor lho tak gadok suami. Bibiku dhewe tak pangan apa nek B minor. Kowe ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Mbok Iro kembange opo di langit ana matahari bersih dan
kok, Pak. Sama nih kelaru mbok tutne. Niki lambene bosok. Lho, berarti dia itu senang. Senang piye? Kowe iki mblasukne wong pirang-pirang. Lho, seneng napa mboten? Dasar iki judule lagu apa? Iki judule apa ngene iki mau? Ibu. Ibunya apa? Ibu teko mbok ira barang. Akhire nang mbok. Terus mbok itu sebagai langit, sebagai matahari. Enak. Jajal be, ibu, jajal balen nono. Ibu. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tidak tingkat dibanding ayah. Mbok Iro kembangnya opo di langit ada mata. Sudah menempatkan harga diri selama jadinya hari ini menyaksikan Hadroh ibu-ibu PKK Bambe dan Idiom. Lah kok malah koyo Hadroh iki lho. Piye to bocah iki? Lah kok malah kowe kon rene iki lho ora hadrohan lho awake dhewe bengi iki. Lah nggih. Menyapa mau ngajak ya? Koyo ibu-ibu PKK kowe iki. Ninggira le. Lek kowe ora iso ngaliyo kok kene. Kenalno. Apa kuwi? Percil etan kali. Etan kali. Koncone Pak Idi. Masan. Ya ora, Pak. Kowe iso nembang ora menggok kaya iki? Mboten mungkin kula nembang menggok sampai nembang menggok ketak kendhasku. Ya diteni lho, Teo. Oke. Ora mung aku ketok ngetak piye? Sak menenggane lho. Sinden-sinden. Oke. Yo, ayo. Aja nganti nek nganti kowe ilang konsentrasimu titenono lek nganti kowe menggok ora kena nggih tepo tulodo titenono lho. Ora rating kok menggok. Lah iya. Nyanyi goblok koyo ngono trending nyanyi koyo ngono. Nyanyi pekok. Iya. Untet ki ora tau. Untet iki apa? Untet iki lho bojone merongos. Loh. Ratek iso. Merongos artis le. Artis apa? Jakarta. Dadi apa? Bintang iklan. Iklan apa? Obat nyamuk. Obat nyamuk? Domestos merongos. Oh iya siap. Puas kuih, puas. Si ngono kuih. Ah. Sepin nih karo aku hidup. Wero sebabnya nyapong ini. Kaboten. Iya bener. Sepin. Wajo nguyo weh tak bacok cekalmu weh. Bikin nyanyi tenang, bikin nyambut gae. Nyambut gae duduk dolanan. Pak, saman omongi Pak orkestra saman, Pak. Lho ora apa-apa ning cacaki roh kabeh kok. Lha rene ngono lho wong sing sodek cocok aku melayu ora. Nek kowe kulino runtang-runtung karo Sevin iki cacah roh kok ya. Roh kuwi iki. Masaku rat hati ini. Nadane. Dasar kau keong racun. Baru kenale ngajak ketidur. Ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku ayam kampung. Sing kleru ketipunge lho Pak. Sing ngomong ora menggo hadrohmu sapa? Ketipunge ndute kleru Pak. Wong ki ngawur. Lah sing kene keong racun sing kene kok jilbab kleru awakmu koplak. Jajal koplak kleru ora ngangge kendang. Mana kok? Kene iki keong racun kene aja jilbab putih. Ketake lek keong racun kene aja jilbab putih goblok. Nah, arek iki karmu piye? Nggae kendang ora? Ora usah. Ora usah, tanpa kendang lek kleru titenono ya kowe. Pawekok cacah iki. Goblok nek anu panitia. Dudu iki dengdut ya akhire jilbab putih, dengdute jilbab putih. Kowe ora pengalaman, raja kendang iki. Apa iki kendang yo piye? Ora titenono ya. Ora sembrono. Iki ora ngangge kendang lho ya. Lek nganti kowe kleru panitia tak celuk rene kowe takon ngemut mercon. Pak.
Liane ngemut mercon. Lho, jarimu spesial. Wedhus cangkemku bosok no karo. Kan ora apa-apa. Gak tapi kendange Pak sing kleru. Yo, tanpa kendang. Dasar kau keong racun. Baru kenal ngajak ketidur. Apa Pak iki, Pak? Ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku ayam kampung. Benar-benar. Kau rayu diriku, kau colek diriku, kau raba diriku. Kebiar jilbabku. Aduh. Iki Pak Agus, Pak. Agus, tong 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 tong. Agus, sing salah sopo? Sing ibot. Iki gua. Ibote kuwi leren. Jeng jeng. Ora sing ibot, ora sing ibot. Aja nang ibot. Tong tong tong. Iki kan diarete ning jilbab putih, Pak. Kowe ngganggu karo kuwi. Aja ngisi-ngisine iki nembe. Kowe ganggu konsentrasine Percil, kowe ngisi-ngisine iki ditonton nang pirang-pirang ngawur. Goblok. Kowe meneng, kopak meneng. Ibote meneng. Meneng ibote. Gua blak. Tong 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 ngono lho, Pak. Ibote loro karo kok sitok. Sing meneng. Loro karo. Loro meneng kabeh jan rumah saku kowe iki kulino kok sidah kono. Iki wayangan, kok sidah nek dhewe. Wayang kok pekok. Ngisi-ngisine. Iki wong loro iki. Bas karo melodi. Ngono lho. Yo rek kondang lembok ngono ae kowe, bas karo melodi. Ayo. Ayo. Dasar kau keong racun. Baru kenal ngajak ketidur. Lah, benak lagi. Dasar gak sopan santun. Lagi aman, Pak. Kau anggap aku ayam kampung. Benak lagi. Kau colek diriku, kau rayu diriku, bener, kau raba diriku. Kebiar jilbab. Loh, eh. Pak, sing kleru sitok, Pak. Sapa? Cangkemku. Cangkemku, Pak. Cangkemku. Lek sirahe sing kleru, kuwi kudu dikeplak. Nggih. Bener. Lek bokonge sing kleru kudu dicetot. Lah niki lambene sing kleru monggo dimut. Masak. Sampean iki aku tak jajal iki lho, Pak. Wis ora usah nembang ben iki. Iki nggowo sinden iki. Lah kula sing nembang kali Mas Kuntes sing nembang mesti kelaru. Lah niki mesti mboten. Kowe jajal tak celukne sapa? Ara, Ara. Ara. Kene lho, Sekar Dewi Nawang Ara. Sama Om. Anu gaenen sepote cil apa sirmu? Niku lare-lare niku saged. Apa? Dasar kau keong. Aja, Pak. Menem. Lah kowe engko malih jilbab jilbab putih. Kuwi ora apa-apa, adro iki apik kok sidang iki. Di langit ada matahari. Pak. Anu Mak Cange, apa? Mangke niki segenap niki wae panitia matur kula. Dadi khusus kru dari Cakra Budaya dan bersama teman-teman sehabis acara ndak boleh pulang ini. Dulu. Lho, nyang apa? Nunggu matenge gedang niki. Nunggu matenge gedang. Kuwi elingku ora mengger pengrawit Cakra Budaya. Kowe barang ya kon ngenteni masaku. Ditilok nyapa nunggu. Mergo kowe sik digodhokne kalau krengsengan anu kalau krengsengan perahu kalau. Sepoto lo. Aja lak mugi. Trotak. Yo. Bareng-bareng masih bersama Cakra Budaya. Musikta Indonesia campur sosial mafia. Cil kowe kelingan lagu Banyuwangi sing judule Damar apa kae? Damar Oblek. Damar apa kae jenenge? Damar Oblek, Pak. Duduk. Damar. Damar Wulan. Apa? Duduk. Damar Sasongko. Damar. Duduk. Damar modal. Damar apa Lilin? Damar apa Lili? Ha? Lilin. Lilin. Apa Lili ene pundi? Kene. Lho, lah ene mok gawa ngono kae. Sing muni en ngono. Ora usah mbok goleki. Sing penting kowe iki ning kene karo Om ya, sama om. Aa. Agak sen. Misi ya, Ek. Permisi, Ek. Ayo, kembali ke Sapiteng. Ayo. Wis cedhak aku mambu ya. Iya, ndak. Kelingan to tembang iki eling lho iki pundutanipun SCP. SCP iki sahabat okay. Cak Kuntet. SCP. Sahabat Cak Cak Percil. Sanes. Sahabat Cak Percil. Cak Jandu. Heeh. Yo. Nadane ikan yo
damar opo lilin. Alah, alah, kok dibarai nyapo tuh aku. Di langit ada matahari gitu. Betul, betul, betul. Yo. Loh, coba ya, kalau yang semuanya sudah tahu, siapa yang menyanyikan sebuah lagu, apapun lagunya, itu harus ekspresi harus ada, mimik harus ada, suara harus totalitas. Oke? Oke. Diajarin ya, Om. Ara iki ayu ora. Jelas no, totalitas ki apa? Totalitas ki apa? Totalitas itu seperti apa, los, Om? Los. Jangan ada rasa canggung. Enggak ono. Oh, iya. Boleh. Harus bisa, harus nah, bisa. Emang kecantikan munduk. Bagi oh pengetah ini ngelam-ngelam ayu ngosel umpomo aku dibujuk kaya ngene ora leh metu cil bapak ne pak tak gantung ning tembok terus aku sabar-sabar aku metu tak dilat jaluk mangan mas tak dulan pokoknya jaluk mangan jaluk pipis tak adai terus kaya apa pak? Dublek ne awakmu kok ngakur nah agak maju coba jajal aku damar opo lilin sidik tok jajal antara ini kemarin kalau cobi kali lho pak. Ngono. Damar opo lilin kula cobi. Heeh. Keambyaran kula cobi. Oh ngono. Saya coba semuanya, nanti yang bagus mana itu yang dinyanyikan. Oh, iya. Oh ya, ya, ya. Coba sekarang sekarang damar opo lilin dulu. Ya, Jang. Damar opo lilin. Ini apa? Yang namanya ekspresi. Kamu bukan ini bukan ekspresi, ini namanya kiting. Urung ae ngono iki. Lah kok gak mau. Heeh, tawari sik padha. Warono eksene warono. Waduh, duh, duh. Ikuti sairnya ngono lho. Iya. Biama opo lilin. Buya opo kawin. Lah ini harus ngono lho. Ikuti sairnya. Pripun? Duh, duh, ucah iki. Diamar. Apa lilin buyar apa kawin nah ojo miring bleset akhire kuwi ayo coba ngarep ya ayo damar apa lilin buyar apa kawin asik opo wes cito ae iki Pak kurang ajar Pak iki Pak wis santok lah nyapa kok sembok. Lo reflek, om, reflek. Nembok terus-terus ini kayaknya kancane bingung. Ini tak lo dok. Diamar opo lilin, buyar opo kawin. Maju, ora miring. Miring bingung ini kancane. Lah iya, diwarai ya, hangel mencet. Ya, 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 bisa aku. Coba. Diamar opo lilin, buyar opo kawin. Aduh, leher. Piye? Aja mbok undur ne. Lha piye ta sih bener? Omongane. Lah ngene. Lah ning arep. Omongane jare, omongane. Sing bener piye ta jane iki? Aja nesu ta, Cil. Sing sabar ta, Cil, sing sabar. Aku lek wong marahi bocah kuwi kudu sabar lho. Aduh. Inawoha ma'aso birin kuwi lho. Kowe iki lek tawane iki rungokno tenanan. Iya. Diganti Mbak. Tak ganti liane, saya. Yeah. Aku ngerteni, aku ngertenimu. Oh, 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 oh. Saya, saya. Del. Kowe nembang apa ngregesi? Iki enggak cari, Pak. Niki cengkok anyar niki. Nggih, cengkok anyar niki. Kresane benten kali lintune. Mosok nembang kok ya pur turu. Mosok. Mosok pur lak turu. Ya ngono ku. Deni. Ayo, ayo. Dadi kaya ono desane ya, Dok. Nyanyi dikasih desan. Desane jajal-jajal nek jajal. Ngono, Dok. Ngono, Dok. Ora cengkok musik iki elek jajal. Tapi bene yo. Aku ngenteni, aku ngertenimu. Oh, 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 oh
asmara piye, cengkok happy asmara piye, cengkok ara piye. Ditenono lho, arang kulek ora iso nelokne plus kaya wong kademen ditenono kowe. Ya. Enek lho. Enek pile. Aku ngenteni. Kuwi mengi nduk kowe nduk. Ya ampun. Jarene kok kedesah. Kowe kena covid kok. Aku ngenteni, aku ngerteni mu. Sing apik kok iki. Kudu iso. Sing kok apik ngono. Ayo. Ayo kudu iso. Aku ngenteni, aku ngentenimu. Awas. Hup. Ya. Salah aku. Salah aku. Aduh, pim bengok e genderuwo. Ora kaya anu malah kaya nenek sihir kowe. Mengikuti ajaran guru anu. Iya bener. Kuwi bener. Bateke dibarei gedeng gelem lho. Cil. Dalem. Iki yo gopeng sak rombongan kan penyanyi kabeh to termasuk musike. Jajal kok nyanyi bareng kok pas guru gue mesti apik kok. Oke, siap. Jajal kok nyanyi bareng apa nono? Aku ngenteni bareng kabeh jajal kaya ngopo? Seperti aku. Jajal. Ayo 3, 2, 1 yo. Aku ngenteni mu. Awas! Hop! Duh, ada kayak orang watuk sisi. Goblok. Iki kemakasia kamsamida. Panjenengan saking STP. Oke, mriko mriki STP rawuh rene. Nggih. Ha kepengin midhangetke tetembangan ya kuwi damar apa? Lilin. Apa lilin iki mau? Luar biasa. Juga buat. Lho pancen yo kaya ngene iki ngendi? Ngene iki jenenge simbol perkasa iki pancen luar biasa. Nggih. Ora tida-tida. Lho, hiburan malam hari ini disugatake buat warga masyarakat ingkang padha kepareng rawuh. Nyenengke warga masyarakat mapan wonten. Ngendi kene iki Cil, kowe kok meneng ae to jak omong-omongan. Nyenengke warga masyarakat ngendi kene iki? Mbak Bandil. Mbak Lha nggih, Mbak Bandil. Mbak B. Sik to, aku kok mambu kok. Sik to, aku mambu. Jenengan kados mambu batang ngono, Bos. Mambu ula ngono model. Sengak-sengak ngoten nggih. Heeh, nyegrak-nyegrak ngono. Lah niki ula mboten macange menika batang. Batang. Oh, batang ula. Nggih. Lha kok diguwak to batange ne? Lah menika diguak ngono. Menika wonten wanita rai singa. Nah, kene iki awakmu. Oh, sinden. Nggih, ketok beda nek awakmu aku. Yo, mlakune lek luwes. Iki sapa iki? Ora enek jenenge sinden. Lho, luwes lho, luwes lho. Mlaku nulun-nulune luwes. Wilujeng dalu mak cange bulimbu. Suarane leh. Wilujeng dalu. Injik. Asmanipun Sitan. Kok setan? Kaya setan to, Mas. Paring asma sinten, Mbak Cantik? Paring asma tak kenal maka tak kampleng. Nah. Tak sayang. Tak sayang. Sayang. Kampleng piye? Asmane pundi, daleme sinten? Wali niku. Gitu. Asmane sinten, daleme pundi? Aku tau, Blitar lu masuk kue rapal karo aku. Loh. Om aku Blitar. Kok malah dijawab. Loh iya sampe kamu takut. Jenengan itu tak ngeliatnya ngaten. Asmane sinten, dalemi pun bundi. Loh ini lali karo aku, bapaknya wes nyicil pikun, bapaknya. Om aku Blitar. Ngeten loh Mak Cange. Loh, gah aku ngeten tau keju. Ngene. Asmane kumat. Loh tak sewamplok lu mas aku. Bareng asmo sinten. Asmo sinten. Jadi pun tepangaken warga masyarakat. Gambar. Ngambar. Ngambar desa sama Lea. Bambi. Bambi. Leru. Bambi. Desa Bambi. Nggih dipun tepangaken nami kula Litiana Dewi Suharso. Loh, kok enek margane Suharso? Kalih kula kan tasik caket. Pak Harso niku.
Pak Herso. Sejarah ini aku mboten ngertos dengan hubungan kali kula lho Mak Cangi. Lho. Sak deringipun angsal busa adah niku Pak Suharso kali kula. Lho masa? Nggih ta. Ora kuwi pas Pak Suharso mendem apa piye kok kenal kono? Mboten, rekan bisnis. Oh ngono. Lah Pak Suharso kan menika bakulan besi tua. Lah niki kula banci tua, ngoten lho. Wesri banci, ngono ta. Nggih. Kula kempieng. Kempieng masaku. Nggih. Asmane Litiana. Kok enek Suharsone tepung karo Pak Suharso ya? Sampun. Pirang tahun mau? Gangsal tahun. Edan-edan tepung raket apa kentel apa tepung biasa? Nggih, raket campur kentel. Supeket. Wong tepung apa berarti ngono kuwi? Eh? Lah raket itu berarti tepung apa? Ya tepung anji to, Mas. Iya. Kok malah nembang kok ya. Sugeng rawuh teko kok kaset. Asli saking pundi Mbak Yu? Kula. Nggih. Biasa. Pundi? Damean. Asli mriku. Mangkal kula nggih teng Samaliak niku Mas. Oh nggih. Layak kowe mau muni Samaliak. Layak iki mau nek polisi rene golek awakmu. Lah nyapa Mas? Lho patrol iki. Aku wis ana izin. Mosok izin? Izin. Menika teng mriki teng nggen. Sowan dalem dalemipun Bapak Suharso dalam rangka tasakuran nanggenipun Bapak Suharso ngitanaken ingkang iki apa to kok ngitanaken ki lho acarane apa kok ki syukuran usahane lancar ki bersyukur syukuran iki lho kok iso sunat masa Pak Suharso sunat neh ngamun niki sembarang saged Mak Jange maksude niki teng daleme Bapak Suharso niku arti lak Pak Mujo wow Pak kepala artikulasine luar biasa runtut asma kinarya japa nama itu adalah doa. Sedaya niku kula saged kula arteke. Yo kemayune. Ayo ape tak cekel karepmu ben ra telu-telu ya karepmu. Yo ngene iki bedane wong ayu karo wong biasa yo ngene iki Mas. Suharso. Su. Syukur marang kersane Gusti semoga-moga sedaya tansah pikantuk barokah. Amin. Har. Hari-harine tinggo nyenengne keluargane yo karyawane. Siap-siap so. Sapa ngerti engko maring ngene awake dhewe iso ditambahi. Amin. Punya apa toko tambahi barang tambahi apa? Tambahi apa? Ditambahi dong apa ngestu? Lah, kalian ibu saadah. Nah, saben dino ya mau ngopeni Pak Suharso karo keluargane. Anane ya mau dadi bojo ya iku penggaweane ning nggone dapur. D. Apa? D. Kok mbok pedot-pedot ngono to? Ya. Dadi bojo istri sing salehah piguna tumrap keluarga lan bangsa agama. Bapak Riyono panitia. Rino lan wengi tansah pikantuk rahayu wilujeng. Yo. Yo iki lho panitia pengiki. Siap. No. Apa? Apa? Nombok iya apa ora bengi iki? Ora. Ora to, ya ora ya. Terus nek anu Pak Subur. Subur. Su. Sungguh. Lelaki sejati. Bubur. Bubur iki sarapan isu. Kae lho bengi iki wayangan lho enek salone. Salon. Son. Heeh, son. S. Suara enak ora enak iki tergantung biayane. Iya. Ora larang nek awakmu iki gelem ngomong. U. Urusan larang orane iki ya awakmu takono dhewe. N. Nanggap apa ben ngerti? D. Ya amput kowe iki. Hei, nesu. Lha kok iso lho sembarang iso lho kowe. Kok nesu. Wong ora iso sembarang iso. Yo jenesuan. Lah iki yo iso tenan aku kata-katane iki lho. Lha iya ngateni apa-apa iso lho termasuk bakat lho iki bakat jenenge miso. Niku namung niku mboten niku mawon nembang. Lah pancen niku lho niki kan sinden anu terpelajar. Terpelajar apa sinden terpenjara? Lho. Pelajar. Terpelajar. Maksudnya niku sarjana. Wah ngono. Nggih. Lah kula niku 5 tahun kula niku teng Unesa. Universitas Negeri Surabaya. Sampean 5 tahun. Sampean tekan 5 tahun. Sarjana lho, sarjana kono. Saking pintere tak suwekne gak apa-apa. Lho. Punjul setahun. Nggih, langsung pindah, Mas. Pindah ning langsung ning UGM. Lho. Rong wulan ning UGM. Rong wulan tok. Rong wulan tok cepet Universitas Gajah Mada. Nang apa?
Universitas Gajah Mada ya. Cepet, kula cepet. Sangke pintere. Oh anu. Jengklot apa ngene kae? Kok jengklot? Jengklot yo. Eh kunglot, kunglot. Heeh. Kok jengklot? Wingi seminggu Mas. Neng UGD. Iya utekku mau pecah ketok ngene kono kok rumah sakit. Universitas gak duwe duit iki lho Mas. Kene kene kene. Kersane. Kersane batang niki nembang nggih. Nembang iso. Saget. Nembang nggih saget to. Joget iso. Nggih. Nembang karo joget iso. Nggih saget. Saget to niki. Lah kula niki pesinden serba biasa lho. Serba bisa. Lah iya serba bisa. Ben ora ndadekne kuciwane Pak Suharso karo Bu Saada. Aku ngerti iki teko aku ora nggawa sinden lho. Enek sinden pinter lho. Walah niki napa-napa saget. Niki pintere ra ukur. Macange, lha ngubetne BBKB kula sampe saiki mboten medal pinter niki lare niki. Mas, iki masalah pribadi. Aja ngono, Nduk. Ditimbali karo Pak Suharso. Pak Suharso. Duduhno kemaluanmu. Mas, Ted, kemampuan kok iso omonganmu iki mengandung alkohol. Kemampuan lho maksudnya kemampuan. Kemampuan kok iso kemaluan aku iki wedok lho. Iya. Hargailah seorang wanita. Apa sih arti wanita? Untet lan diaturan karo wong wedok. Wanita. Wanita. Wah. Wah, wadah nitip senjata. Oh, itu wanita. Siap, siap. Dan ini termasuk wong wedok ya. Wedok. Wedok apa wedok? Wedok. We. We. Heeh. Wene ono duit mesti seneng. Iya. Yeah. Dok. Dok kuwi posisi paling penak. Iya. Yo nek kesel bener. Iya kesel Dok. Nembang apa Mbak Yu? Lah sampean njaluk apa Mas? Njaluk sing klasik apa rekreasi? Kreasi. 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 Aku lino mubeng-mubeng. Kreasi mawon. Kreasi. Nggih. Musik apa gamelan? Aduh. Musik, musik mirip-mirip. Ya lagu sing model ngene daerah Itanan iki ya lagu sing saiki. Iya iya iya. Gang Doli kuwi Mas. Aladoli. Gang Doli. Gang Doli. Gang apa? Gang Doli. Aduh kleru judul. Aja kek ibo. Ayo jajal. Ketok iki sinden iki ya lambene rusak. Rusak, rusak. Sing nyatetne koplak niku. Mas Gang Doli kok iso. Dadane tulisane. Ya padha line ora nganggep bok. Sing piye to lagune? Aku sing booking sudah ya. Ayo. Tak parani ana koci. Ana koci. Jarene lunga ning doli. Lunga doli. Age-age tak banci Kalisari Kalisari orang bancai kleru catatan gue do liane ngisi-ngisi kancane liane ya Mas liane lagu niku lho apa pedus lagu ni canan klebus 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 wedus wedus kira kowe klebus nadane Mas dalane rame pelanggan sepi. Ki opo? Aku terus preyo Mas Agus. Lah piye dalan rame tok malah ora tau ana sing mampir. Iki iki. Seto kowe kok kok malah mangkal iki lho Mas. Gak gak kuwi. Sairmu kuwi lho sairmu sing genah. Repe aku iso. Kowe Repe sing iso. Oh repe. Langsung rep. Wis dalane aku dadi rebutan dinggo giliran karo arek anom-noman. Iki lagu PSK. Aku wis mapan, aku ya wis matang-matang. Dudoh notekku sing gede iki. Nek ra percaya temen dhewe. Omongno iki lagune sapa sapa caknan. Iki bagus. Caknan saged bagus caknan iki. Omongno, omongno. Napa? Ngerusak. Kon golek arit. Nggih. Kon bacok lambene iki. Niku lagune ngatno. Lho kok terus ngomongne mangkal matang-matang iki opo? Dadah matang-matang iki opo aku ora mudeng aku. Matang-matang iku tegese bubuk. Contone piye matang-matang iki contone? Aku ora tau. Iso dicontoni bareng. Lha sapa ngerti penonton ora ngerti matang-matang iki opo? Mangke kula WA mawon. Contoh kok WA. Anu liane liane ngapik lho Pak anu Dar Gombes niko Darboi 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 Dasmu Dar Gombes Darboi
Dar boy, dar gombes bakul jagung goblok. Dar gombes bakul jagung. Jogja istimidut apa? Nggih niku. Istimewa, istimewa. Sampai ra iso wis tak ganti. Wis Mas. Wis. Geger ae. Nek ra iso lambene gantine lambe apa ngono? Lah iya. Ki mangkane nek nembang. Iya Mas. Iki sing apik. Dadi lambe bebek lho Pak Kuji. Tenang Mas. Iki aku serius. Lho ngisin-ngisine Pak Dalang ngisin-ngisine. Sepurane Mas, sepurane. Bung Percil ke piye to awakmu? Ya, nyanyi sing apik. Sabar. Ngapunten lho Pak Dalang. Ora apa-apa. Ya ayo. Sing apik. Kowe siji sijine. Aku bangga karo kowe. Badan sehat, tumbuh kuat. Indomil setiap hari. Kowe tak belani ben ora di senene karo Percil, ora di senene karo Pak Dalang. Kok nembang kowe sakarepe dhewe? Anggitmu tembangan ki apa? Heh? Omong ana. Iki syair gina. Heh? Sing nyiptakne iki, sing nyiptakne iki pirang-pirang wulan. Heh? Kok sembrono? Tet. Aku gedeng. Sepurane. Aku gedeng. Kok dihafalke? Iki wong wedok, Pak. Tak sabar-sabar lho. Iki wong wedok. Kudu dilus-lus. Ngerti tak lus. Wedok aku karo awakmu lanang, tapi iki wong wedok. Aja, Pak. Iki posisi wong wedok, Pak. Ya wong wedok ngerti, Cil. Tapi lah wong wedok iki koyo ngene iki. Cil, ketoke kowe duwemen ngono ketoke modele. Lah karepku nutul wae. Demekmu modele perasaan ngono modele ku. Kula merangsang. Alah. Ndas rumahku. Sing baku iki didongake sukses Pak lan keluarga besar Suarso simbol perkasa, sinar perkasa. Niki mantun wayangan teng mriki benjing insyaallah wayangan teng sinar perkasa. Muga-muga. Amin. Muga-muga sing penting ngedongake sukses. Niki kalih sinden mau lak niki mboten saged nyanyi. Tak goleke kanca. Pengumuman wonten gelungan dilelang niki. Ngawur. Dulu. Iki nek sampe dilang aku ngendas endi? Wong sijine rong garing. Niki nembang mawon sinten Mak Cange? Aku tak celukne Krisnia kae, Krisnia. Ah, Krisnia. Mbak Krisyon niki. Krisnia. Krisnia. Kuwi nyapa Krisnia. Kene, Nduk. Wis tak tampa layangmu kata pintu. Masak gak iso. Kowe kaya bocah ngalah liti. Kacara. Iki spot ala TK. Kowe tau sekolah TK apa ora? Nggih. Lah, cah TK lek nyanyi piye? Oh. Lah iya, iki niku. Bocah-bocah iki ya tau TK barang. Neng kene penontone bocah cilik-cilik kan mesti cocok wae kaya nang sekolah ya, Mak. Mending ngono. Nggih, mboten mesti layang kang kapisan. Aku gak rindu. Mas, ya apa? Timbangane nggih spot iki mbok spot mercon iki ora apa-apa, Mas. Lah iya sepot iso koyo. Mergo tontonan iki sing nonton ora para sepuh bocah cilik-cilik barang yo. Lari-lari talit nggih, Mas. Awake dhewe yo ngrahapi. Lah cah cilik-cilik iki pinter no. Lah nek kula sepot lari-lari talit nggih wonten. Ayo tokno njajal. Ayo, ayo. Lho pas arek iki. Cek. Cek, Mas. Ayo. Iki. Iki sik. Iki terus kene. Heh. Kene sik. Tengah. Pak Gundak tengah. Gundak nang tengah, cilik kok. Aku sing musik, aku sing musik. Iya. Sing apik. Badannya besar, ceng, tangannya kecil, ceng, suka mengaum, ceng, yang lain pasti kabur, dereng, kire, kire, tadung, kire, kuntet toyo, kire, ceng. Sumpah, aku paling semen ya sih ini.
paling dem. Iku sempat. Iki lepas kijeng kijeng kijeng. Apa kuwi? Kijeng. Kok kok kijeng piwe? Harus sesuai dengan karakter. Badannya besar, ceng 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 ceng. Kupingnya panjang, ceng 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 ceng. Mikal mikal. Ayo melaku mikal mikal. Punya telale di depan. Tak dung talang dung deng dung deng deng. Gajah gajah gajah. Apa? Cek, cek. Kowe iki ngisini-isini aku. Apa? Apa? Jerapah. Aja jerapah lagi sing apik iki. Apa? Eh, sok. Irunge kecil. Ngene ta bare, ta bare. Sing apik paling gak iki kucing apa kelinci. Mas, kaya ngono kok apik lho. Bene, bene. Awak edowo. Gak duwe sikil. Gak duwe sikil, gak duwe sikil. Ayo, ayo, ayo. Gak duwe sikil. Klogat kloket. Klogat kloket iki ora ngono. Ngiwonengen, ngiwonengen. Aku biasa ngono kuwi lho. Ya tapi ngiwonengen. Ngiwonengen. Klogat kloket. Nah. Dicemeti karo melet. Dudung dering dudung dene. Ula ula ula. Ula ula ula. Ula ula ula. Hengki kaya ula. Warnane ireng. Bales, bales, bales. Gagal. Golek walesan ayo. Gremet, gremet. Sikile papat. Rasane mesti gatel. Tumo, tumo. Uang apa tadi tumbok goblok angel. Apa enak tumbok terus pelaku deh piye. Nanti banyak buat tadi nung vlog. Uang Mbak Krisninya nih. Kok bisa dada-dada gajah. Iki ngono dinau saurus. Gajah ngono ngawur. Ngawur. Uang api ya koyong ngono dada. Krisninya juga nih. Iya iya. Krisninya juga koyong ini duit telali-telali nih. Duit itu raso nyampang dong. Oh telali ini pek gue. Masa? Ya coba kerennya aku yang ganteng ini butuhin gajah. Duh, gajah apa? Nembang, nembang. Butuhin nembang. Kok gajah? Nembangnya apa Cahayu? Kamu enak esok awan kire kire. Udah aku cuman cuman aku. Betul sakit nih gue. Ya api, ya api. Ini gue ngengkel nih gue sampe. Eh sesuai harta anggih ngelok nih tonggoku. Oke lah nih tonggo. Samen lah nih tonggo nih ngarep panomah macangi. Langsung karo melaku-melaku, karo ngerokok, karo ngopi su. Badannya kecil. Ngono langsung kire kire sebater langsung diserang tonggoku ape-ape kabeh kok nggih nggih sae-sae ha coba kaya ngapa jajal tembange podang kuning ya nggih ning di versi J oke nggih trang tuntung danding tungtak jeleng jogetmu aja nganti kalah karo Mas Percil. Percil iki raja joget ning kowe duwe simbol ning cakra budaya iki ratu joget sampean ratu joget Mas Percil raja joget, Kuntet raja singa. Kuwi penyakit. Penyakit. Rumah saku ben apik Mas Raja. Rumah sakmu sangar nih jane malah lepra kuwi. Ben sangar Mas. Yo. Yo kijeng kijeng. Yo. Barana joget ya, Cek. Aku
Gua blok. Sebat duluan sek. Tau.
Ayo iyo. Oke, terima kasih Krisnia, matur sembah nuwun. Terus kembangin. Penak Pak jogete. Penak dijogeti penak Pak. Ha wis entek barang kok kowe gemi karo joget lho. Seneng. Kowe seneng karo tembange apa seneng karo tabuhane apa seneng karo jogete? Tabuhane perci jaranan. Wong ngono. Kowe seneng karo jaranan? Nggih. Sing mok senenge apane? Sing wedok. Karo musuhan karo musuhan karo Durna kowe bocane ora cetha kaya iki mau podangku podang nyatane digarap jaranan ya kepe kepetak kepetak wonge pilek dadi kepetak masaku gak aku suwi petuk kowe pisan kok ya gregeten kae ana Reza Ardiana Reza ni to Reza 1 2 3 4 5 6 oh nomor 2 kok kene nomor 2 kok kene 4 5 6 6 nomor 2 kok kene sing ndi nomor 2 kok kene iki 1 2 3 4 5 6 oh iki to nah ngono kene nduk ngadeka spote sing paling dawa sak Indonesia nggih tungno gling wes nggih endi sing dawa Pak ya iki eh pundi to lho wis tung wis nok wis gling iki dawa nggih nggih lek sik tung tok kuwi sik endek nggih ampun paham ora maksudku paham bawang aku sing ngomongnya ora paham kok kowe paham wis setun kowe bocah iki diaturi napa niki lho yo nembang to mosok arep nembange napa arep gelem lek pengen gelem diaturi napa lah kae mangan batagor karo kowe ya enak kok masakku aku nyanyi goblok iki sik kuliah eh ngono padha karo Litiana iki mu yo sik kuliah kuliah ora kena Pak Dalang apa nek iki nek enten swara udang kuning langsung nenonan wong ngono joget iki kok anu ora kenekan to kowe iki jeng mboten kenek wis kenekan niku kowe podang kuning mesti percen ngaten iki wis kadung mendarah daging nggih niku pun ati kula mandi ana jering sanuk nggih bari bari karo bari aja sanuk tok nuwun sewu adik namanya siapa Reza Reza asli saking pundi Kediri Kediri berarti nembang-nembang saged saged lak nembang podang kuning priye nduk Eso. Loh iya Pak Dik. Oh langsung. Waco nyembang kuwi. Akhir krungu tembang kuwi. Kuwi mesti kaya ngono kuwi. Siap kowe plak. Siap opo plak? Eh layak ning desamu ngendi munggalan? Munggalan. Kondangmu percil kuning aku. Nggih. Ya iki to mergo iki to. Niki. Mergo latah iki to. Latah niku. Eso awan mawe sora. Eso awan neng ngomawe sora. Pak, Pak jangi. Ngeten iki. Eso awan. Kok samane diomongi? Aku iki sebab enek nggon kuwi lak enek podangkune lak joget ning ngene. Iki apa iki? Napa? Iki ndase sapa? Pusaka. Iki pusaka lho. Sing ngomong sapa? Alah, wong kaya ngene pusaka. Mboten percaya jenenge. Masa kok lho nyang. Mboten percaya. Lho, sapa ae sing damel gelungan iki? Heeh. Joget dhewe. Masa? Masa? Mboten percaya jenenge. Se. Kowe aja mandek-mandek. Lah remehne lho Mas. Ha oleh kowe entuk iki saka adoh lho Mas. Kondi. Aja mandek-mandekne. Langsung joget tapi ngadeg. Ngadeg. Wong ngono. Joget kondi olehmu. Sampeyan ngerti segoro kidul. Roh, iki sik ngidul neh Mas. Lho. Eh Australia. Australia. Iso kowe kidulan lho. Wong ngono. Boten percaya ya. Pokoke lah wis mbok cepet dinggae sapa, mesti iso joget. Jajal. Eso awan neng ngunjukin taro ngadep doyan pasang akaluyuran ngono kosok ya jal kon gae percaya apa ora kosok cil aja ingok-ingok tok ngono kuwi kuwi aja PHP gelungan kok di PHP iki piye dingok tok ora digawe iki iki barang-barang wingit apa ya mungguh ngono mungguh Pak Eso awan ning nan ora lo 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 wis mbok tekne wis mbok tekne apa ora ya jal cil jal cil cil Eso awan ning ratu lo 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 Dan, aku percaya pura Dan. Hajar, ayo, Mas Hajar. Hajar, gak no anu. Hajar, sing ngedangkon gak, sing ngedangkon. Hajar, kainan, kainan. Ora percaya. Wong angger sembrono. Angger gak kuwi mesti joget karo ngadeg. Ayo. Wong ngono. Eso awan. Dan. Yo, yo ta, yo ta, yo ta. Lo, percaya. Lo. Aduh, aduh. Lo, lo, lo.
Yang percaya mbak? Percaya mbak? Betul ya? Hei mbak? Hei percaya? Oh iya. Percaya? Percaya. Oh percaya deh. Baik percaya. Jangan betul percaya. Koplaknya ra percaya. Betul percaya. Koplaknya itu kan ra percaya kayak deh. Oh lah kayak sembrono. Oh mesti langsung ngadek kan joget. Oh. Kancane percaya kok. Oh awak aduh saya percaya. Loh Pak, lo langsung meneng niki Pak. Esok awak. Oh. Kakek janduke njajal janji. Esok. Duh. Omah yo njut tak betot. Lah lo bali. Oh. Berarti kan gendeng kabeh Pak sak grup iki Pak. Kan gak mungkin Pak seperti itu. Ora. Masa to? Oh ya baterene entek ning ngono. Masaku. Gak aku. Ya tembange aduh, sapa iki? Ayo, apa dosamu? Bener. Sing dene padha kaget niki. Nyang apa kok kaget kabeh? Kula ngentut. Batange mesti lak yang meneng ngentutan. Lah iki batang ketokne batang nggih. Tembange mboten angel Jogja istimewa. Iku lagu saking Ja Intan. Oh, Intan. Intan sing ngaturke Intan kan rambut pirang. Si rambut pirang. Heeh, pirang-pirang maksudnya. Pirang-pirang rambut sinden yang terpendek. Dah, iki to. Kene nduk ngadeka kaya ngapa tuduhno nek kuwi duwe sikil, dianggep pendek ngawur. Ya duwe sikil lah. Masa ora duwe sikil. Ya karo si Arno anu ki apa jenenge? Ndur, Sendur. Ndur. Sapa? Sapa? Masa Mbak Sendur kon nyarni. Sendur Cintan, ku Sendur. Oh, sing nyarni. Ya jajal kon nyarni. Tenan jarni, Mbak Intan. Sampeyan siarni. Piye lek nyarni? Ya wonge halus. Halus. Bojone nuwesu teko kowe wong wedok kan ngono-ngono. Piye langsung langsung di anak sida pora nyedokin kene jemenengo tembange Jogja istimewa bersama Intan mboten ana panyuwunan. Oh wonten panyuwunan. Oh panyuwunane apa kesucian ati lha nyang ngopo ta girangan niki lho kowe jotok bener kesucian ati nggih bener atimu sudah suci sekarang. Oke. Paham, aku paham. Asik, sudah asik. Suci, paham. Bener lagune kuwi? Nggih. Oke, sudah suci ya sekarang ya. Ampun, cah iso koyo ngene. Kene-kene jumeneng kok kesucian ati ora apa-apa. Dodik dirabekne. Kesucian ati engko kapan-kapan tak jak ning Jogja istimewa. Kapan-kapan. Dodik lho dirabekne angel jaluk. Lah nyapa angel? Jaluk Arda Putri niki. Eh kowe to? Sing lawar dong kowe. Nyapa dadak dikelawar-kelawar ke angop nih kawal mereka cah bagus yeah. Angop kok bernada itu kaya tol kaya matur sembah nuwun cak percil cak yeah. Kuntet cak Hengki yeah. Perkara tetembangan kekucikan kapan-kapan ya dina dibacut kemeneh yeah. Ini kalau tak ngembil kamar dikan yeah. Sing baku Pak Suharso sak keluarga juga CV simbol perkasa kalian sinar perkasa sukses selalu amin matur sembah nuwun iki madhep ning arep kenceng katone Kanjeng Sinuwun ke lagi ndedonga marang panguwasaning Gusti aja lali awake dhewe tetep sowan mapan ana goreng sina monggo gandanyo kang sekar gadong